Elinga ngger, iki wis dudu jaman lumrah, nanging jaman bubrah sing tandane wis katon cetha lan ora bakal iso diingkari. Wong luwih setya karo HP tinimbang karo Gustine dhewe. Tangan nyekel HP, ati dicekel setan. Naudzubillahi min dzalik. Adzan muni ora digugu, Quran ana nanging ora diwaca, masjid cedhak nanging ora tau niplak. Sing rame malah kolom komentar. Astagfirullahaladzim, salat dadi nomor piro? Iman mung dadi hiasan tutuk, ora tekan tumindak. Wong saiki yen HP-ne mati kaya wong kelangan nyawa. Nanging yen iman mati malah ora krasa. Iki penyakit zaman akhir. Ati wis mati nanging awak isih mlaku. Rasulullah wis wanti-wanti, ati yen ora diisi iman lan dzikir bakal dadi sarange setan. Bocah meneng ra rewel yen nyawang layar HP. Ora sadar yen sing dicekoki kuwi racun sing mlaku ngremet alon-alon. Akhlak rusak, isin sirna, dosa diumbar, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sing ala diarani bebas, sing bener diarani kolot. Sing maksiat dibela, sing ngelingke malah dicela. Ulama dihina, artis disembah. Subhanallah. Iki zaman nalika bebener katon asing, kesesatan katon lumrah. HP dadi berhala anyar. Disembah saben wektu, digawa menyang endi wae, nanti mlebu WC. Ning salat wae sih dicek HP. Kaya Gusti Allah kalah penting karo pesen mlebu. Naudzubillah. Iman wis diinjak-injak dening nafsu lan teknologi. Elinga ngger sadurunge telat. Kuburan ora ana sinyal, mati ora ana notifikasi. Yen malaikat maut teko ora ana tombol skip utawa pause. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tutup HP-mu yen gawe lali Gusti. Buka Quran sadurunge bumi ditutup saka rahmat. Tobat sadurunge lawang tobat ditutup. Ya Allah tub alaina qabla an namut. Iki dudu ancaman kosong, nanging pepeling kanggo wong sing isih duwe ati. Yen isih ngeyel fa innallaha syadidul iqab. Nanging yen gelem bali rahmat Gusti Allah isih amba. Ar-Rahman Ar-Rahim wallahu a'lam.